Chandra Pesona. Mas, kalau bisa lo tuh mas. Oh alah. Oke no. Mbah Senen, Pak RW Warso, iki nak hak ini jane kudu ngejak teki. Pak Warso, Mbah Senen matur sembah nuwun, sehat-sehat selalu. Alhamdulillah pinanggih teng telepon Bapak Sugiman nggih, nah orang ini iki jan iki salah satu menyambung silaturahmi. Sementing padha paringi sehat-sehat selalu nggih. Bapak selamat siang Mas Warso. Niki anu napa? HE-ne kok mboten enten. Oh siap ya ampun Pak, matur sembah nuwun terima kasih nggih Bapak. Sehat-sehat selalu Bapak, Bapak Dewan nggih terima kasih. Mungkin nanti Bapak berkenan bergabung bersama New Chandra Pesona sebelum mundur. Oh ngonten atau mungkin Bapak punya lagu Pak? Bapak biasanya sukanya lagu dangdut atau lagu campur sari? Oh lagunya Rhoma Irama, nopo Pak? Kehilangan? Oh siap, oke, siap. Nanti setelah ini saya putar spesial buat Bapak. Tapi Mas, apa? Chandra Pesona. Nanti monggo pakai di tunggu niki spesial kakek dulu semuanya. Pilih pakai bandiri guys lagu nggih bersama New Chandra Pesona. Nanti setelah jenang gula nanti diputar spesial buat Bapak Dewan nggih matur sembah nuwun. Lali larang aku iki yo Mas lali kane nandang susah padha sapa sing ngancani Mas derek
terus ngajak padu jomono jomono. Oke Pak Disuroto ngaturaken sugeng siang sing rawuh. Apa kowe pancen ora kelingan zamane dhewe yo nimas kowe janji bunga susah ojo dilakoni. Sedang gula ke sama kantor spesial Bapak Ibu tamu undangan. Ibu jangan denger ya. Sesok kayak dolan nih Pak Suroto kono. Iya toh. Ibu buatan tuh motor Pak. Ibu buatan tuh motor. Antar. Ayo yo. Bawa mari kita sih. Adem ya Mas. Oh panas loh aku. Enggak, aku tadi adem banget loh Mas. Berasa ada. Emang Pak Disuroto bawa AC ya ke sini ya? Ya Allah. AC-ne ngene iki lho Kak. Iki kan kok padha ipit-ipit to dadi rasane adem iki. Aduh ya Allah. Aku kayak bar iki to iki ana mburine ya ana bose ya. Iya to. Wis iki jan tumplek-plek iki juragan-juragan padha anu rawuh semuanya. Mendah boyo selamat datang ya buat Bapak DPRD Kota Bekasi, kepada Bapak Agus SE, terima kasih atas kehadirannya. Sekali lagi selamat datang segera kepada Bapak DPRD Kota Bekasi, Bapak Agus SE. Atas batu.
Ya gemati toh ya. Orang mungkin sampai orang gemati kalau Kak Teki. Nah iya. Kak, ini tadi juga ada informasi tadi juga Bapak Dewa tadi yang punya dangdut. Ini karena mungkin Bapak mau kondo nanti selain diputer spesial tembang-tembang dangdut kembali nanti dihadirkan bersama Nyi Chandra Pesona. Oke. Mendah boyo yen to sida urip lan ndika mesti bagya mulya sur lair putri Solesya terus bisa nyuwara ndika kang wis Sambung panci dalu nggih sampun dipinari pamungkas spesial buat Mbak Lizro Tomato Sembah Nuwun. Monggo Mas Adio. Chandra Pesona. Woi. Dulu-dulu ayo pasukan-pasukan batik. Monggo merapat yuk kita joget bersama Chandra Pesona. Janjane kowe
bojone urung rampung wis mundur iki piye iki? Padahal duwite iso oke lho anu Git, Anggita. Duwite lho iso oke. Heeh. Apa Mas? Hae Mas. Oh ngonten. Lah cukup kok bengi dhewe, awan dhewe. Hae Mas. Juragan-juragan kabeh alhamdulillah. Iya. Iki 12 kelewo ke Mas? Ya. Sing abang Mas siji ae siji. Janjane kowe ayo Ron ayo. Kono ya ono Git. Kono. Ngendi. Kene ayo. Alhamdulillah. Iki dulurku iki kanca manuk iki. Sampe teko Mas. Baru nyampe. Ya sampun dahar dereng. Monggo ayo. Mas hae Mas. Iki anu kan mumpung anu nuansane iki lak sragen-sragenan iki ya dulur-dulur alhamdulillah. Iki disengui Mas Gondrong, Mas Ledeng pokoknya buat seluruh pasukan-pasukan bapak-bapak yang berjas hitam iki lho. Dan wis aurane kaya aura anggota dewan Pak Camat Mas Rejo. Ayo.
jas ireng, kabeh jas ireng. Pepet terus. Ayo. Oh iya. Mas Gondrong. Oh, Onci. Kabeh garwane wong liya jare Mas Tulus. Anjani, iki ono Pak Edi sing sebelah sono. Oh iya Bos Edi. Iki matur sembah nuwun pokoknya buat bapak-bapakku semuanya. Nggih, matur sembah nuwun Mas Agus, Mas Ledek, Mas Gondrong,
Pak Sandi, Mas Joko, terus semuanya. Wes pokoknya semuanya. Terima kasih. Ki Mas Edi, ayo belakangnya dintekke. Ning opo sliramu Sembah nuwun niki sampun dipinani pamuritan spesial buat dulur-dulur semuanya. Oke. Sugeng dalan. Mas Ayo tuan rumah. Mas Wali. Udah AS itu Mas Bagus. Niki bablaske mergo waktune rada mepet nduk Puput, Pak Didarma, Pak Didar atau Sembah nuwun. Niki bablaske spesial ke Mas Waluyo niku ninggal katresnan. Nggih, siap. Nggih, nanti spesial buat Mas Darman 1001. Bismillah, mudah-mudahan masih cukup waktunya. Monggo.
Mas Sulus, niki mangke bablaske ninggal katresnan minangkani pambutan spesial buat Mas Waluyo. Ki mangke Mas Darman mangke spesial 1001. Ya, ninggal katresnan. Kone sik cukup waktune menjelang salat asar. Ayo. Puput. Aja Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, Pak Dan matur nuwun nggih.